ningrum Renova. Piye mau piye? Baleni garingan. Ditutuk nganggo pipa. Wong kok ora mbok jumpa. Ora. Pipa ledeng saya suwe saya kuwenceng ngono lho. Ora sing akeh ki yo mleyot, nyilot suwe ki yo mleyot. Kuwi ora wesi ora atum mleyot. Lho. Lah nek kaya awake dhewe ngene kan bekerja keras yo kenceng ngono lho. Lho, iki yo salah nek. Lha piye to? Lho mula ngomong ki sing nganggo waton aja mung waton ngomong. Awake dhewe iki nyambut gawe bekerja keras lho, Mas. Salah. Piye to? Lho, takok piyayi kene, piyayi kayen mriki. Piye oleh takon piye? Aku arep teko karo ibu-ibu sing bener niku kerja keras napa keras bekerja, Bu? Bekerja keras no. Lho ya gak no. Mosok kerjase lagi keras yo ora penak. Nah aku kerase lagi bekerja. Ngono. Ngene lho tegese iki, keras pikirane, karepe atine iki kenceng lagi kerja. Iya. Beda nek lilik iki gak ngono iki. Piye? Lilik iki kerase 5 menit. Ning metune 2 menit. Mosok wis tau lho ya. Kerjane apa kuwi? Kerase 5 menit. Kerjane mok 2 menit. Aku anggere awak rondo iki sedih. Piye le, Mas? Nah, ini lho. Saya urung-urung ki mengurung salam urung bagekno kanggo tamu. Aku tak uluk salam. Ben ngerti uluk kuwi kaya apa. Dadi ki aku mau wis tak unekke kabeh. Sing kanggone wong Islam ya assalamualaikum. Kanggone wong Hindu ya tak aturno. Kanggone wong Buddha ya ana. Protestan Katolik komplit aku. Oh ngono ya. Aja meneh kok trimo agama sak Indonesia. Ya. Wih, lujeng dalu kagem warga endi Mas? Kayen Sambong Rejo. Tunjungan nggih nderekipun. Nah. Bener. Rawuhipun daleme Bapak Suji. Kalian Ibu Purwati. Iya. Kajate ngerti ta? Ora ngerti? Lho alah kupingmu ki jane ki mbok sentelan kacamata kok ya. Kan pas awakmu nganu bicara kan aku kan karena sibuk dengan HP-nya. Ya rama itu. Acarane apa Mas Gareng? Acarane Walimatul Kitan tegese ki sunatan. Alhamdulillah. Sing dikitan jenenge sapa Mas? Adimas Robi. Singkat padat jelas. Oke, kagem Adik Robi, mugi-mugi dadi bocah ingkang soleh, migunani. Ya pra? Tumrap bangsa negara lan wong tuwa. Ibarate mendem jero mikul dhuwur asmane wong tuwa. Kuwi ya kleru nek. Piye nek cah? Lho kok mikul piye mendem jero mikul dhuwur salah. Tegese ngene. Mendem aipe wong tuwa jero-jero, mikul asmane wong tuwa. Salah neh. Sing bener ki mendem jero mikul dhuwur. Lho lah ya aku muni ngono. Sing bener ki mendem dhuwur mikul jero. Lho kok mendem dhuwur piye? Wah, iki seradong neh. Lho piye to? Nek ketoke nek dijelasno sik iki kok ndak kedawat. Dadi yo gendho mikir piyayi kene iki. Penasaran aku. Iya. Ngaturi panglipur aja. Oke. Diaturi langgam-langgam. Lah yo genah no. Lah yo genah no kok nek. Kula nyuwun gunge panjenengan Kang Mas. Apa neh? Monggo jenengan bawa kula tak langgamipun ngoten. Iki ketoke ngene ya. Aku suwe ra tau petuk rondo iki nak. Petuk rondo ki ya ketoke sing roman ngono ya. Enggak, Mas. Cek rondo tenan kowe? Sampun kromo.
pun krama. Krama ngipi apa? Krami. Ngipi apa? Kok ngipi ki piye kok? Sampun tumbas. Kunang lamun sangapake nenggih bagus prana citra iki ngene ceritane iki Prana Citra karo Rara Mendut. Aku Rara Mendut. Nah, aku Prana Citra awate kangen karo mendutmu. Ya, kangen karo mendutku. Iya ae iki koyo iya ae manut ae. Lho lha piye tenan kok. Awang asul sik. Iya lah. Aku gagal fokus, tangannya meneng ae. Iki tanganmu nek gak ngene itu gini to. Oh ngono ya. Awang, ayo kandhane to. Ngene iki lho jajal. Oh iki mono lagi gandeng tanganku wis ngono. Wis bleyor. Jane yo nek liya-liyane. Awang sul saking adu jaku madepe ning ndi le Mas awake dhewe. Aku ngetik gong kok. Kudu kliwat ae kok. Ya kowe. Tuwe ora tuwe apa piye kok? Ose Wi. Iki streaming to. Streaming to. Sing iki tak anggap hilang nar tak baleni. Tindik sing banter. Oh, ketok iki yo. Ayo Mak, lek padha. Kunang lamu sangapake nenggih bagus prana citra wangsul saking atu jaku aja guyu ae jatuh tinta lho sampe kapantuk lorongas mara mulat endaing mangarana kuciwate lara mandut dadi linduran kemala Matur sembah nuwun Mas Gareng. ini kok kudu kliwat aku sene 3 tahun ranyunge iki gara-gara nek sing request iki mau Wah, aku malah 4 tahun. Aku iku kudu kliwat ae rumah sakit. ora aku wis suwi ra tau petuk iki lho Laligane. Andi tak grayang isih mau. Aja. Ragamnya Prana Citra ya, Mas? Lungkrah
sanging mung kudu ketemu ayo itu kene wong ayu-ayu kok malah dikeluki kok ngene iki jane iki. Endi to? Napas Mas. Sing titik geni iki ndi to? Aku tetak napas. Napas buatan? Mo. Aja sumalang ing ati nganti kirina tanah genggan saremo apa saja mona mone Apane? Lagune iku lho. Lho aku terus pas mak digak ngono. Lah Mbak Bayu mbok warai iku. Ampas kowe titeni kowe. Burene kudungku nek ngono. Hah? Apa? Bekas gareng kok kudungan kok. Aku sok keri kabeh mau piye.
godhong kok mbok go. Kalung yo keri. Lho jujune iki Andre sinden nek kembang iki. Rumangsamu, aku nek ra baik hati ora bakal nulung awakmu. Wah, ambune nek ora ngene. Piye? Hah? Seger nang takei minyak. Minyak kuwi lain daripada yang lain. Nek trimo minyake Piyayi kene paling trimo minyak-minyak. Iku parfumku kantil ning awakku. Oh, aku minyak minyak tanah. Minyak tanah. Lengo kletik gas. Ayo, Mas. Aja sumpah langgengan ngantirino tan genggang sarekmo apa saja kisah roman versi Jawa iki ya Romandut karo Pranacitra. Nek sing rada gaul neh ya Romeo karo Juliet. Dadi wis duwe sumpah janji sehidup semati.